kondarani Quran itu makhluk. Akhirnya banyak ulama dibantai sampai Imam Syafi'i keplayu teng putih Mesir. Baru itu ada dinasti Seljuk, ada Tartar, macam-macam pembantaian terus. Sampai era modern sinten Saddam Hussein. Jadi nak kowe ngamati Irak geger perkara Saddam Hussein berarti kira terpelajar perkara ini gegere Irak itu zaman babi Babilion. Lah saiki kiai udah anut pengamat. Kok datane luwih napa? Akurat. Pengamat itu ngamati sing diroi saiki ngono. Aku wis roh zaman Babilion, zaman rungono. Pala rungono Nabi Muhammad zaman itu. Kok peristiwa Babilion wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Jadi kayak kudu roh sejarah. Babilion itu kota sihir. Semacam-macam. Iku riyen kerajaane nate nalukno napa Baitul Maqdis dadi Nebukadnezar itu yang Babilion. Mulane nak cara ulama Irak geger mergo terlalu banyak ulama sing dibantai teng Irak. Mulai era Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi sampai era zaman Khalifah Ma'mun nggih ulama-ulama sing ndarani Quran napa qadim niku dihabisi. Kecuali sing tukang ngakali rodok pinter niku rodok isa ucul. Jadi Imam Syafi'i ini satu-satunya ulama sing olehno ngakali. Jadi nek ana wong dolim wajib napa? Diakali. Mulane wong Syafi'i agak sing politik. Jadi ora entuk ngakali sithik-sithik mergo iku ana sejarah. Jadi bareng ulama do dibantai, Imam Syafi'i ngerti ditakoki. Kaifa taqulu ya Abu Abdillah fil Qur'an? Anggur sendarani qadim dipateni. Dene darani Al-Qur'an wa Taurat wa Zabur wal Injil kulu hadhihi hawatis wa asyara ila asofihi. Pokoke Qur'an, Zabur, Taurat, Injil kabeh ku hadis. Ngene-ngene iki kabeh ku hadis. Asline kabeh hadis yo tangane iku hadis. Lolos dene. Sedak ta ya Abdillah, lolos ya. Lolos ning omah mikir bodoni ora ana umure. Sesuk ya konangan to jenenge napa? Oke tak warai carane dadi ulama. Ya roh carane ngene ora usah dadi abot to nggih dadi semoga roh carane sithik-sithik ngene. Tunggale carane dadi wong sugih ku engkek. Ya dadi engkek tok ora usah sugeng sugih ku angel. Salebe mbok mlete ning kafe kok ora diutang iku berarti niru gayane wong sugih. Tapi ora sugih tenan wong ngopine dhuwit napa utangan. Tapi butuhe kan iso niru gaya apa sugih. Tunggale ra ulama serbanan jobaan ya oleh wae ngapa niru ulama. Walhasil Imam Syafi'i suwe-suwe iku minggat teng Iran, teng Mesir. Yo minggat tenan darani hijrah ke Pelayu. Jadi yo barani tindak wong jane lungane mendadak. Wis suwe minggat ora lunga ngono. Minggate wong saleh tetep apik. Mergo bahasa Nabi Yunus iku pas Melayu Quran istilahnya idh abaqa ilal fulkil masyhur. Apa kau maknane tindak apa minggat? Minggat terus. Gue be aku alim aku urusan istilah Quran. Bareng dok Mesir Ahmad bin Hanbal itu debat. Nih tarung. Debat mbek tiang-tiang Mu'tazilah. Sing paling goblok itu jenenge Abu Duat. Dia bloke ra karuan, tapi pinter. Saking pintere dinot wong akeh. Tapi gua bloke ra karuan, tapi pinter. Loh angel, lho muni nang ngene geneman kono. Kulo nganti saiki cara ketemu tak sebelah tenan jenis sinten Abu Duat ya. Quran iku hadis rene. Hadis iku barang anyar. Alasane Quran iku cerita Abu Lahab. Abu Lahab hadis yang peristiwanya baru. Berarti komentari Allah ya harus baru karena Abu Lahab baru ada dan dia melawan Nabi Muhammad terus dikomentari Allah. Berarti komentari Allah ya baru. Lana Allah ku komentari kodim berarti bakas Abu Lahab sedurungnya ono Abu Lahab. Dari Ahmad bin Hanbal, aku rong tahu roh ulama bodoh koyo kowe maksudnya kok duwe logika tapi wong wis kena pengaruh ya Abu Duat perkarane duwe logika bagaimana mungkin Quran dikatakan kodim toh yang dibicarakan barang hadis rupa-rupanya peristiwa Abu Lahab dan sebagainya faham ya. Akhirnya Ahmad bin Hanbal itu debat di depan umum. Dia nak debat hanya di depan umum, disaksikan orang banyak supaya kelihatan yang benar mana yang salah mana. Abu Ahmad bin Hanbal ngendikan,
Fakaifa bi ilmi. Lalu ilmunya Allah Ta'ala kamu letakkan di mana? Allah iku wis pirsa sedurunge Abu Lahab digawe ya wis pirsa nek ape kafir. Ya Allah wis pirsa semben peristiwane Abu Lahab misale Nabi Muhammad tabban laka ya Muhammad terus Quran turun tabat jada Abi Lahab wae. Ya ilmune Allah Ta'ala ya qadim, tapi nek Qur'ane hadis. Lah nek ilmune qadim, Allah wis disik-disik roh. Lah ya disik-disik roh iku terus dingentikno. Ngentikane iku jenenge Qur'an. Qur'an iku qadim. Tapi Abu Lahab hadis lah, ya Abu Lahab hadis ra masalah, tapi itu sudah dibicarakan Allah zaman azali. Lana Allah pirsa Abu Lahab terlambat, berarti setelah Abu Lahab diciptakan Allah baru pirsa, kok berarti ilmu Allah Ta'ala terlambat, datang kemudian kan. Terus singgung akhirnya ana unta loro sing sitok dicancang kaki kanan sampai kaki kiri dikon mlaku berlawanan. Sampai Ahmad bin Hanbal berkali-kali pingsan. Makanya saya sebagai orang ngapal Quran, orang paling saya sering Fatihah itu Ahmad bin Hanbal. Bahkan di atas Imam Asim, karena orang paling mempertahankan sakrale Quran itu sinten Ahmad bin Hanbal. Imam Asim niku nggih wong alim, tapi namung melajari makhraj ambek riwayat. Tapi umpama pas iku Ahmad bin Hanbal kok darani napa? Quran hadis, berarti wong dosa enake perkarane mok barang napa? Hadis. Ada kabeh ulama nak ning Quran tawasule wis sinten Ahmad bin Hanbal. Akhir Ahmad bin Hanbal sing nasihati iku maling. Yo maling tenan. Maling tenan, maling tulen yo fasik. Lan juga gedeng fasik nemen-nemen kadang yo ana gunane. Pas dekne ape di penjara, iku ketemu maling ning penjara pinggir. Ya Ahmad, anta safirullah, kowe iku utusane pangeran, kowe kudu sabar. Aku iku maling, digebuki ping 1000 ora ngaku, padahal aku maling. Mok demi mempertahankan aku ra konangan. Mosok demi kebenaran ora kendel koyo aku. Mulane Ahmad bin Hanbal ora ana maling sing tak dongakno rina wengi koyo maling iku. Perkara perkarane aku sabar ngene iki barokah nasihate napa? Maling. Wong aku alal batile sabar, mosok kowe alal hak gak sabar. Iku nganti malinge ning penjara Ahmad bin Hanbal metu men didongakno. Ngeling, ora ana maling tak dongakno donya akhirat kaya maling iku. Untunge maling ora kuwe, cara kuwe entuk dongane sinten Ahmad bin Hanbal. Wis ngono pangeran kersane, kadang maling ya apik. Dadi wong aku sing maling wae. Nyabari aku dituthuki ping 1000 wong aku maling kok kuwe bening gak apa-apa. Kare sabar, anggere nek dituthuk iku meh kesempereling. Maling wae sabar kok aku ora terus. Maling wae sabar kok aku. Wis. Imam Syafi'i milih minggat. Iki terus dadi perdebatan ulama. Hukume minggat gak gentle iku piye? Namane kan gak gentle, gak seru lah. Ora wani ngadepi napa? Resiko. Mesir mboten nderek wilayah Irak. Aman dene ning kene pundi? Mesir. Mesir zaman iku tesih Sunni campur Syiah. Pokoke padha-padha darani Quran apa? Qadim. Walhasil Imam Syafi'i akhirnya ketemu Rasulullah, ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Ya Aba Abdillah, panggilannya jadi Aba Abdillah, ya Syafi'i. Kirimkan salam ke Ahmad bin Hanbal. Katakan innallaha ta'ala yaj'alu lahu liwa alaman fil mahsyar. Bisabrihi alamin hadil Quran. Kandani sumben dikne untuk gendiro khusus ning mahsar mergo sabar darani Quran kalam wah nopo qadim. Alhasil Imam Syafi'i niku ngutus murite Imam Muzani metuki Ahmad bin Hanbal teng Baghdad, teng Irak. Riyen namine Baghdad. Jadi kunane kuno Irak ora tau bener. Riyen membantai Said Husain bariku ulama-ulama mulai zaman Babilion sampai peristiwa Najaf, Karbala terus. Saiki iki yaiyu maknane kon ngamati kok pengamat saiki. Irak kok amen geger. Waduh Islami kok tukaran. Lah aku lama ya mau melok ngomong ngono Irak geger mulai zaman Babilion. Kok malah mbok warai ilmu sing anyar-anyar. Walhasil Imam Syafi'i selamat. Terus teng Mesir ngarang kitab wis damai pokoke dene penting ngindari sinten? Fitnah Quran. Ambek maca hisib. Ndonga walhasil pemerintahan iku guling dadi muktasim terus duwe raja sing menghormati Ahmad bin jari Syekh Nawawi Banten, Syekh Nawawi sing aran tafsir Munir itu ada perdebatan gini. Orang ingin mati syahid itu boleh apa ndak? Misalnya kaya Mustafa iki perang terus kepengin mati. Oleh ta ora? Enggak cara sampean. Wong kepengin mati syahid itu oleh ta ora?
apik ta olah ta ora? Perang ya perang, mboten-mboten teror, mboten bom bunuh diri, perang sing perang, misalnya contoh sing mesti bener lah. Nak bom bunuh diri kan kontroversi harus darane oleh harus darane ora. Iso basul masail kan? Lah sing nglakoni ora ngenteni keputusane basul masail wis nglakoni lagi dibakas. Sing basu wis ora ngarah wani bom. Enggak cara sampean, misalnya perang mbek wong kafir terus Mustafa kepengin mati syahid oleh ta ora? Oleh dong enggak jawab oleh ta ora? Lah iku masalahe sampean. Sampeyan itu masalah, itu gak anut Imam Syafi'i. Nah cara Senawawi tidak boleh. Bagaimanapun orang syahid itu maktulal kafir. Maktulal kafir itu zillah. Taruh saja sekarang dihitung secara matematika. Orang kafir itu 1000. Orang Islam 500. Karena Anda ambisius nang mati syahid, binangkan launi widadari. Kau kabarnya kan nak mati syahid untuk widadari. Kan trauma bojo elek, judes, macam-macam. Untuk kan ingin secepatnya mati syahid. Mesti utang bebas macam-macam kasus-kasus bebas. Jadi Senawawi bagaimanapun ingin mati syahid itu maktulal kafir. Dan kalau dia maktulal kafir berarti tat'if lil muslimin, berarti Anda ingin pasukan Islam berkurang satu, itu satu. Hanya Anda egois kepengin nang lebu swarga untuk melupakan utang dan sebagainya. Anda egois kepengin lebu swarga tapi mengurangi kekuatan Islam. Lan cara Imam Nawawi maksudnya syahid zaman sahabat ra ngono. Kuduntu, misalnya kan menekat mata ini wong limo terus kaya mati. Ojo kok mau kepingin mati toh. Nah ini yang disalahpahami orang-orang sekarang. Dikira mati toh, lana mati toh kue egois. Bagaimanapun Anda meninggalkan pasukan Islam. Lana sing kepingin koyok kue 100. Lana sing koyok kue 200. Mbok ya wong mikir, menan jari Imam Syafi'i, aku aja kono ning Irak. Engko malantek sing darane Quran Qadim wis tak ngakali lah sing penting kok isih ana aku tak ngarang kitab nak Quran iku Qadim. Jadi ora maksudnya ngene kabeh wong alim aja mbok kon milih mati kok ora ana sing mulang. Ya sing ngakali sithik-sithik pokoke urip. Ya sing ngono. Dadi wong kudu adinu aqlun wala dina liman la aqlala. Mulane uang kepen mati syahid, yo coba delok syahid itu nang bus wargo piye-piye maktulal kafir. Uang sing dipatah ini, uang kafir ku zillah. Nomor loro tatif melemahkan orang Islam. Nomor telu setiap nabi nak perang kepengen menang. Kepengen menang, kepengen mati tak kepengen menang. Kepengen menang. Jadi kuduro, mulanya kira usah mati, si urip ini sape, paham ya perkarane, ya urip ngono ae, tetetetet, kayak kuduro. Lagi malah ni kudu ngaji be wong alim. Mereka ilmu butuh sanad. Sanad kulo teng Syekh Nawawi. Wong Syekh Nawawi nembe dong ya wong. Garwane Syekh Nawawi ni tu Syekh Dirabi Buyut kulo teng Kudus. Terus Nyai Hamdan Ariyan ni garwo nome Mbah Nawawi ni rabi kalian Raden Asnawi ni Kudus. Kau Syekh Nawawi nembe wong Syekh Nawawi misalnya kulo Mbah Mun, Mbah Mun di guru Mbah Karim, Mbah Karim di guru Mbah Hasyim, Mbah Hasyim di guru Mbah Khalil Bangkalan ni ngaji kalian Syekh sinten. Nawawi, Syekh Nawawi ngaji bek Syekh Arsad bin Abdus Somad napa ben Banjar. Terus tuki waktu niku terus tok Minangkabau Syekh Khatib. Mestine Jogja iki akeh wong alim. Mergo pas Syekh Khatib iku wonten tiyang Jogja alim teng teng Mekah namine Syekh Bakir Jogja. Tapi dukung iso saiki dukur roh kok ana Syekh Bakir neh ta ora ya ora roh kula. Paling golek Syekh Bakir Tidar niku sing numbali tanah napa Jawa. Angger gak golek Joko sinten sing mateni sinten? Sing tukaran sapa? Aji Soko ya, si Musa Dewata Cengkar ya, menggulai pisan ke malah. Cimat ya si menggulai. Kalau kelenek Jawa itu roh kabeh. Jadi sampean kudu roh sejarah. Mulanya ulama-ulama itu rata-rata menghindari fitnah. Perkara ini kena dipatah ini, itu ngurangi kekuatannya wong nopo Islam. Mulanya perang kepingin menang. Kepingin menang mateni wong kafir, meskipun kue akhirnya di pateni. Tapi kalau Joko pengen syahid dengan bayangan nang mati nang lebu swarga, kancam bobarno dadi wong sing lemah. Paham ya dados kudur. Dadi kudur. Madzhab-madzhab. Mun walhasil Quran akhire Qadim barokah ditirakati Ahmad bin Hanbal. Suwong rawani ngotak-ngatik Quran darani napa? Darani napa? Qadim. Mergo khalifah makmun puarah tenan. Kula gadah tek. Tak pidatone Khalifah Makmun. Pidatone ngaten kula gadah teke. Ulama-ulama disurati termasuk Ahmad bin Hanbal. Bagaimana Anda yakin kalau Quran itu qadim? Quran sendiri mensifati dirinya uhkimat ayatu. Di itu berarti makhluk.
Terus dia cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, itu kan makhluk semua. Yang cerita makhluk berarti makhluk. Menjarah Ahmad Hambal, aku orang tahu Allah goblok kayak kowe. Maksudnya goblok kayak kowe itu, Allah itu ngendikan persona apa terjadi ku ila yaumil kiamat. Saiki Allah ya bakas kiamat, kiamat esok mben, berarti raulah gerung terjadi, raulah dibakas. Lah yo nak bahasan kudu sesuai kejadiane ora Allah oleh bakas kiamat wong kejadiane sumben tapi Allah oleh bakas ya padha Allah wis bakas Abu Lahab sedurunge kejadian Abu Lahab wong Allah pirsa lan mesti kejadiane koyok sesuai pirsane Allah Subhanahu wa taala ilmune Allah taala qadim lan sing terjadi mesti sesuai ilmune Allah. Nah ini sampean ikhlas ae dadi muridku lho catetane wis ngono. Segremeng ra gremeng wis pokoke catetane. Mulane Nabi Musa niku debat mek Nabi Adam mek terkenal cerdas lah tetep kalah. Lha ora kalah bejare Nabi Musa ya cerdas tenan. Dadi pertama ndekne mati kapundhut itu sing dilabrak ku Nabi Adam ning alam mewangkel. Perkara ndekne ning donya kan wis tau disiksa Firaun, pelayon lara kabeh lah uripe dene. Ya Adam, ya Abal Basar, jenengan itu bapaknya manusia, tapi antal tadi akhroj tannas minal jannati wa asykoitahum. Gara-gara jenengan sing salah, akhirnya anak turun ini jenengan urip ning donya. Akhirnya loro kabeh, utang barang macam-macam, gak ada BPKB, macam-macam lah. Coro jenengan rasa salah, usah anak turun ini jenengan lahir ini suargo, kan aman sentoso. Tapi gara-gara jenengan salah, akhirnya kan lahir ning bumi, ono PHK, ono nganggur, ono UMR, macam-macam kan. Apa mangan ada dak nuntut, napa? UMR, repot apa? Apa mangan ada dak gede, ono BPKB, macam kan repot urip ngoten niku. Jawab Nabi Adam sebuti, ya Musa anta kalimu, kowe iku kalimu. Bukankah Anda belajar di Taurat nak sobeni ono nabi? Nggih ono. Iya, aku iku ditulis iku sedurunge salah pirang puluh tahun. 40 tahun sebelum aku digawe ora is ditulis nak skenario ini aku salah terus ditakok bumi. Terus ning bumi nak wis rusak Allah ngutus para nabi. Skenario Allah iku gagal kabeh nak aku urip ning swarga, mergo ora butuh nabi, ora butuh kue barang iku. Dadi dhisik endi salahku mbek catetane? Nggih dhisik catetane. Lah iya wis ngono salahno pengiran kabeh nyalah. Ya semua. Jadi kayak benro, jadi ilmu macam-macam. Jadi kayak kudu roh ijtihad melani Imam Syafi'i ku ngindari fitnah. Alasannya Nabi Muhammad yo hijrah musuh nyatane dipindah teng Buti Yasrib. Mergo musuh mbok adepi terus kadang yo kesel tenan. Ya kadang-kadang yo endo barang ya ngono fitnah ya kadang-kadang napa endo. Melane nak ana taun ana penyakit kepageblek ku jare Nabi ojo mireh tapi nak kowe ning kono ya ojo mireh. Tapi nak kowe ning bumi li ojo rono. Era Sayyidina Umar ana penyakit menular ndekne melayu. Dinyek wis sahabat-sahabat. Jenengan kagae ngono ana penyakit kok melayu. Berarti ak melayu sangka kodok kodar. Jare Sayyidina Umar nafirru min qadarillah ila qadarillah. Aku melayu ngene iki dikodok pangeran padha. Wala nafirru min qadarillah ila qadarillah wa min qadarillah ila qadarillah. Dadi aku melayu ngene iki ya kodok kodare apa pas repot wong pinter. Wong pinter apa kandhani dadi yes ngene iku. Mulane Abu Nawas iku wong paling manfaatno niku. Dadi dhekne kandha ning pasar bahwa ana akhna minallah. Ora ana wong sugih kaya aku, pangerane sugih aku. Wes wong seneng kontroversi. Dia. Nomor loro itu ana akrohul haqqo wa uhibbul batil, aku paling gak seneng mbek barang hak, paling seneng mbek barang nopo batil. Akhire sing iso mbak sing iso roh tebakanku tak kei hadiah, tapi nak sing ra iso kudu ngeki hadiah aku. Akhire Harun Rasid itu melok nebak ora iso padahal raja. Akhire dene cerita sak sugih-sugih pangeran ora di anak ora di bojo ya ora di utang, aku ya di anak di bojo song sarap jajar. Jadi terus dene muni wa anak krohul hakko, aku ora seneng barang hak. Kok aneh barang hak kok kowe ora seneng. Jadi dene dalil al mautu hak wan naru hak.
Jare mutir-mutir anaru. Sapa sing seneng neraka? Mulane aku ora seneng barang. Aku mesti kan al mautu hak wan naru. Hak. Aku sing seneng mati sapa? Sing seneng neraka sapa? Ya terus aku seneng barang batil. Sewedoan mayinan nak barang batil aku ya seneng. Terus sesek Harun Rasid mending ora iku aku etok aku barang lah iya. Akhirnya itu hadiah deh. Jadi di sini zaman Khalifah Harun Rasid itu ono Abu Nawas, tukang gay guru-guru gay tebak-tebakan ilmiah ini. Ya, tapi uang mari pinter. Mulanya geron cerita Abu Nawas, gak ada kitab. Jadi jenenge Abu Nawas. Iku panjen cerdas tenan Abu Nawas. Di ini papa tahu iku rokok zuja jua rokotil khomru watasha bahwa fatasha kalal amru. Faka'an nama khomrun wala kodahu, waka'an nama kodahun wala khomru. Jadi gelas itu nak sing putih bersih, terus diisi banyu bersih. Uang sing roy awali banyu darani kaya banyu tanpa gelas. Sing roy gelas darani kaya gelas tanpa banyu. Jadi ini makomku wis nguniku. Edan campur jadab, jadab campur edar. Jadi wis kelas berat ini. Jadi wis. Dene terkenal wali gara-gara Harun Rasid itu tahu melaku-melaku delalah roh amate pas adus ketok gegere mek rambuté. Harun Rasid itu wong soleh. Zina rawani, ra zina kepengin, terus ra iso turu. Bareng ra iso turu ya aja tiru mau cerita ae aja tiru. Bareng ra iso turu ngundang penyair. Sing iso nurono aku tak bayar. Akhirnya ku wabe ku cerita asik akhirnya sak jam. Lu aku ra turu. Tak pecat ya. Nona sing cerita wasik, akhirnya asik ngerungokno dipecat mana. Terakhir Abu Nawas, mulai setengah telu ngantuk mana bener-bener setengah telu cerita turu. Niku, wonten semut niku mlebu kuping, penasaran bagi dia be. Bareng dok jero niku mambu, kata curege, terus medal. Bareng medal ngerasa penelitian dereng tuntas, mlebet malih. Bareng mlebet mambu medal malih. Ngerasa dereng tuntas mlebet malih. Oh, wah cerita kok turu ae turu. Turu deh. Kan menang pokoke sing iso ngasilno turu menang. Bareng turu dikai hadiah deh mergo kasil nopo? Kasil turu. Tapi terakhir mrene bareng dikai hadiah mrene. Tiang lanang kok rawong wedok ayu kok nguri wis malah mari ra iso turu mu mari pikiran to terus lha itu Harun Rasid lho kok nginceng aku mboten ah semenjak aku terkenal wali den preman iki terkenal wali perkara ne ngerti sing terjadi ning dalam napa istana semenjak aku terus dimitos no. Mbok piye nasibe apik dene aku ya ora roh nek iki ora roh ngerti-ngerti sairan-sairan ilahi lastu lil firdausi napa ahlan dinisbatno ning Abu sinten Nawas nasibe apik dene sak Indonesia anggar pujian ilahi lastu jarene gaweane sinten Abu Nawas ya wis hubungane mbek pangeran wis ndakek dene Gusti kula mbus warga ketoke mboten pantes tapi ya wala aqwa ala naril jahim bun rokok ya buatan kuat terus aneh pikiran terus ngajak angel tok deh deh jadi kalau melebur nerus warga itu rapantes ilahi lastu lil firdausi ahlan kalau ini buatan pantes melebur warga tapi wala aqwa ala naril jahim melebur rokok oke rakwa terus aneh pokoknya dosa kulo nggih kathah tapi mosok sepurane jinan kalah kathah wis mulai nuntut-nuntut mulai gitu so kula nggih kata mosok sepurane jenengan kalah kalah kata bar saiki wis akhire wa in tatrut faman nati so kula pokoke ndodok lawangane jenengan terus mbok usirlah tetep teng mriku pokoke teng mriku terus kula sowan sinten malih nek mboten teng jenengan walhasil dek nape mati iku susah perkarane seranti ngamal kondo anak-anake aku iku ngamalku mau nyenengno wong Islam dadi seurip-uripku guyon. Saiki aku nak mati aku serai soguyon. Mulane ben aku tetap ngamal. Gembokku bek pintune aku tu gede gembok. Mulane agar wong ziarah pun apa sesi guyu. Wong gembok bek pintu gede gembok. Iku terakhir amal edene. Nanti wasiat edene wana aneh. Jok kafan bekas. Jadi ben ra ditakoki malaikat.
Mergo nak ditakoki, lho ini sudah lama kok masih ditanya. Mergo kafane napa? Tegas. Parah dene tadi. Dadi dene bayangno iku saking lamanya bodoni Harun Rasid nganti bayangno iso bodoni malaikat. Semacam-macam iku ya umat Kanjeng Nabi ngoten iku. Ngono-ngono iku ya umat sinten? Kanjeng Nabi. Lah iku elmune niru Sayyidina Umar, cuma Umar luwe apik. Ya masyhur kan Abu Nawas melayu sangka udan terus diwamuk wong akeh. Ya Abu Nawas, udan rahmate pangeran, kowe kok melayu berarti melayu sangka rahmat. Lah timbang idak-idak rahmat. Saya. Parah wong Abu Nawas parah. Pokoke ilmu ku runtuh, ning arepe dhekne ku runtuh. Wis rusak kabeh. Ya wong meneng piye sarap sitok wis. Tapi wong pinter. Lah iya, udan rahmate pangeran. Berarti kira melayu melayu sangka rahmat. Lah iya jare Abu Nawas dadi bang ida-ida apa? Rahmat. Dadi mate kaji Nabi macam-macam, ono sing kados sinten? Tapi niku tesih dereng lucu. Tesih lucu Nuaiman. Nah niki mboten fiktif. Abu Nawas itu sebagian ceritanya fiktif. Kalau Nuaiman itu nyata, saya punya kitab Mizahu Rasulillah guyonane Kanjeng Nabi. Nuaiman itu sahabat Ansor paling seneng guyon. Senengane mabuk. Dia mabuk-mabuk tenan ngefly. Sahabat. Niku tiap mabuk ya dijilid mek Nabi, dituthuki sahabat ping 80 mergo nak mabuk lu dituthuk. Tapi ya tetep mabuk neh. Niku senengane iku nak ana makanan-makanan enak nu diaturno Nabi. Engko anger sing dagangan niku nageh Nabi ya Rasulullah jenengan derek-derek kudu bayar, aja mangan tok. Iku kelakuan. Lha iku sing digawe dalil Imam Ghazali lan ahli sunnah ketika sahabat do maksud Nuaiman. Ma aktsaru ma yu'tabi. Alaika la'natullah. Kowe iku cek seneng akali Nabi. Seneng minum. Kowe iku dilaknati pangeran. Terus Nabi dawuh latal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Kejegeman nglaknati Nuaiman. Ngene-ngene seneng Allah lan seneng Rasul. Semenjak itu ahli sunnah berpendapat maksiat itu tidak menghalangi wong oleh seneng Allah lan Rasul. Nah, ana wong rapati salat tatonan seneng maulidan nggih oleh gedeng. Wong maksiat ya oleh seneng Kanjeng. Ya sing ngono amadzhab ahli sunnah. Nuaiman tuwa-tuwa tobat, tapi nakale iku ijek. Kurbane iku Sayyidina Utsman. Niku cerita teng Ithaf Sara Ihya. Ana wong niku mahramah namine sepuh. Sepuh Dorir jenenge. Wae jenenge Dorir, Ad-Dorir mripate wis picek. Riyen masjid niku saking napa? Saking pasir. Lah Dorir itu tang masjid kudu nguyoh. Muni ainal hamam, ainal hamam. Tailate iku ndi? Nek bareng ning tengah masjid ape nguyoh, wis sopo do bengok-bengok. Oh, iku cek masjid. Nuaiman ibe bapak digandeng. Ya Dorir ilal hamam, kowe kepene hamam naam. Digandeng. Digandeng iku mok gang pira malah nguyoh pas ndase Sayyidina Utsman. Asiku Sayyidina Utsman iku Amirul Mukminin, wis presiden. Barang diuyahi wong bengok-bengok Amirul Mukminin. Ya bulu alaihi dzurir. Amirul Mukminin diuyahi sinten? Wong tuwa, wong picek. Ngamuk no eman. Ngamuk sapa sing nduduhno aku ngono. Pancet meneh. Kowe kepengen ketemu Nuaiman yo aku nak ketemu petak duduk. Lha ngene iku dituntun neh pas Sayyidina Utsman salat. Iki lho jenenge nek mesti duduk. Wong kok nakal nganti ngono. Wong sing pertama duyo itok terus putih pokoke sing kedua malah nuthuk Sayyidina Utsman. Jadi pertama nguyoh ning masjid, kedua nuthuk sinten? Sayyidina Utsman. Mergo dianggap sinten? Nuaiman. Jadi iki cerita, jadi saya ingin ada orang ngalim-ngalim seneng wong lucu, ada wong seneng maulidan tapi tatonan, kadang-kadang rapati sholat terus keben kan orang sholat itu, so senengnya rasa larang, ngejo kok orang sholat kok seneng Nabi, orang oleh gue mendingin itu, ya orang sholat itu salah, senengnya Nabi bener kalau aja iling dawe bapak-bapak itu seneng marung nak marung teng warung-warung kadang mau wedok rokan, ngoten-ngoten itu kadang dikritik kiai kok marung yang wedok rokan. Jadi bapak, ini sepira-pira gelam adol gedang goreng. Nah adol barangnya malah repot dari bapak.
Dari bapak ngot. Lo soal cara bapak ngoten, kulo nate didawi. Keliru ha nak kiai. Cara aku nak isi yakin wong iku gak zino, gak adol awake berarti apik. Piye-piye dekne adol gedang goreng, adol teh iku nunjukno ra seneng maling, kepengin dagang sing halal anut nabi untuk rezeki kok halal, adol pecel, adol nasi goreng. Soal dekne rapati nutupi aurat rokan iku seon akhir urusan liya. Aja kok pepeh aurate ra bener terus haram dagangane. Pepeh aurate ra bener haram maca maulid. Engko rusak kabeh. Kiai ra ikhlas ra usah mulang, berarti wong goblok kabeh. Kowe ape ngaji ra ikhlas, ra usah ngaji. Wah ya tutup agama mbok antemun. Nah iku mergo dalile Imam Ghazali, Nuaiman tukang mabuk. Iku disifati Nabi seneng Allah lan Rasul. Padahal dekne tukang mabuk. Artine maksiat yo seun perkara, seneng Allah lan Rasul yo seun akhir. Kok ora iso wong sempurna. Kowe nek seneng Allah kudu perfect, kudu sempurna. Gak tau maksiat, gak tau zina, gak tau maling, ora tau ngrasani wong, ora tau mangan donya sing ora halal. Donya sing halal ning donya karemu sitok tak jamin. Udan kok langit ke mangap, wis iku tok. Katek liwat ada, adae kon ndi? Gaweane Cina, berarti ke tuku nyugeno Cina, nyugeno non muslim. Pemene nak cara wong ekstrim, gawean Amerika, berarti ke bayar pajak, nanti pajaknya pakai senjata untuk membunuh orang Palestina lah habis ke. Yo ta ora? Iki pedagangnya non muslim, kok badine niku bangun gereja berarti ke memberi kontribusi ayo apa neh ke. Contoh apa ayo sajadah gaweane Cina padha ae. Kena pin halal mos iku kaya grono udan mangap iku halal wis. Mangan iku tok ae aja liyane. Kambi benange gaweane Cina. Lah nek Cinane kafir Kristen kowe membeli transaksi nanti labanya dipakai apa? Bangun gereja haram. Kadek sok suci piye jejel kepengin halal zaman. Gak iso dari Imam Ghazali halal lu paling halal nak kepen zaman akhir pokoknya banyu kolange ceblok terus mangap. Ojo ono ada ya ada yang mesti ketuku neng di. Ya langsung mangap. Ya dan sidik-sidik tuh. Is biasa ya iku dadi nunjukno nak terus dawuh ulama-ulama wa misdaku zalika qauluhu ta'ala qul ya ibadialladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Wong sing disifati Allah israf, asrafu ala anfusihim. Iku wae cek diundang Allah ya ibadi ya ibe kawulaku sing israf. Rene lho aja putus asa saka rahmat. Kulo wong Allah wae jek nyeluk-nyeluk kok kowe tukang usir. Maulidan kok tatonan. Wes ora oleh seneng nabi kudu kabi takwa, minyakan. Wah, ya ora ono ngene, ora ono seher ngono aturan. Nah kula mau cerita, kula niku anak kula niku seneng Habib Syekh. Dadi kula niku ana seker manja gitu lho, nek karo anak kula sak krune. Wah iku sing joget yo macam-macam iki kula takoki tiyang Gus nek cara jenengan suwi aku iku wong alim ora usah mbok takoki. Roh wae dalile wong preman oleh mau apa? Maulidan. Malah nak cerita teng internet iki mbok bener ora tapi kathah kiai cerita. Dadi teng internet itu Said Muhammad Alawi niku nate kasef. Kasef sumawon ngerti pirsa Rasulullah. Rasulullah niku pertama wonten aswida. Aswida itu sekelompok orang banyak. Takoki manhum ya Rasulullah hum al-muhajirun. Terus ada aswida kathirah manhum ya Rasulullah hum al-ansor. Manhum ya Rasulullah hum ahlul arab. Bareng faro'aitu waro'ahu aswidatan kathirah aksar wa aksar wa luwe hake. Terus Said Muhammad takok man hum ya Rasulullah hum ahlu Indonesia niku wong Indonesia. Wah gitu nang. Jare kiai sing pidato, sing kiai sing crito niku. Kena apa kok paling akeh? Mergo sing ra salat lah melok mauludan. Yes ngono. Dadi kula mau cerita, dadi wong elek iku ya sing elek iku sing pas prilakune. Elek, tapi ra iso dicegah ilallah wa rasulih. Buktine Allah cek manggil kul ya ibadialladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Terus Kanjeng Nabi nek ana wong maksud tonu aiman dhewe Nabi latal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Jogeman kelanati no iman piye-piye ku seneng Allah lan rasul. Jen manusa ku aneh. Kula nu sering dikonco fasik. Wong sing biasa fasik ning masjid iku kon fasek nini klub yura gelem, Nuaiman kon ngombe nini klub yura gelem. Ora lega ngombe nak ra pinggire Kanjeng Nabi, lu piye ge jajal.
Ora iso dekne urip wong wedok-wedok sing mlodor ning klub gak iso. Mulane wong yo aneh. Lha wong fasik ora seneng kumpul wong fasik. Nah tak kok lho kowe kok ora tau kumpul wong fasik. Aku seneng kawur Nabi, tapi nek kon ra minum ra iso. Lah misale ra minum piye ora iso. Lah misale kumpul wong fasik ora iso. Kepengin awur Nabi kok kok kumpul wong fasik. Gak bingung tapi ngadepi ngene iki. Kadang kan preman-preman masjid tuh. Kon preman ning prapatan ra gelem, pokoke senengane awur kiai. Sing dipremani ya seputar kiai. Wah yo bingung wong ngene. Yo wis ngono apa gawe manusa wis ngene iku. Ben nggih tebak-tebak. Lah Nabi Musa ku ngalami ngene iku. Wong soleh calon nabi dipakani Fir'aun. Musa iku ora mangan donyane wong soleh, donyane pangeran, Fir'aun iku ngaku pangeran. Sak cilik-cilike dirumat nganggo fasilitasi Fir'aun. Dadi nabi. Nabi Muhammad difasilitasi Abu Lahab dadi nabi. Cilike sing rumat iku santri apa Abu Lahab? Ayo kabeh tareh takoki. Sing rumat Kanjeng Nabi, NU apa Muhammadiyah apa Abu Lahab? Enggak jawab apa? Kaya ada sok suci. Mulane dhewe Imam Fathul Bari, kaya aja anut omongane wong sufi, pakanan kudu halal berlebihan ra usah ngono. Cara hukum pakanan wajib halal wis ngomong-ngomong tok ra usah berlebihan. Barang kok haram dadi ning ngene. Dhisik iku Allah nggawe peringatan. Piye-piye Nabi Musa dirumat Fir'aun, Nabi Muhammad dirumat Abu Lahab. Ya kan usah takok. Lah hukume piye, Gus? Ya hukume ngono, gak ben ngukumi. Lah cara pangeran ya ora ana halal ora ana haram, tenang ae pangeran. Cara pangeran takok, "Gusti sebuti takok kasih jiran dipakani donyane Abu Lahab." Jare sapa donyane Abu Lahab? Donyaku. Pangeran sing gawe tenang ae. Tapi Musa kok dirumat donyane Fir'aun? Fir'aun sapa? Lha nun. Jare sapa donyane Fir'aun? Donyaku. Selesai kan? Nanti saya ingin untuk proposal duit di operat jelas, insya Allah ya halal ngono. Sanggup ya ngono aku pas kok repot. Ini semoga-moga halal lah. Misalnya kayak hukum halal keberatan, sing sufi-sufi, moga-moga halal. Gue dunia ini pangeran. Masa mu dunia ini sopo. Masa pripot ya dunia ini pangeran. Orang dunia ini Amerika, orang dunia ini Indonesia. Ora dhewe Setya Novanto kowe pangeran ngono ae ora ono sing duwe ora wae presiden ora wae wakil apa presiden wae pangeran ngono. Niki penting kula aturaken ben kowe ro mazhab sufi ku wis tercerabut kotare. Dadi kowe kudu sufi ku bayangan wong ideal. Tapi nek apa nggih tareh ora ngono iku. Musa ku dimaki-maki Fir'aun alam nurabbika fina walita walabitha fina min umurika sinen. Kowe cilikmu tak rumat. Kowe tak pakani nganggo fasilitasku kok saiki wani aku. Nabi Muhammad cilik di rumah Abu Lahab. Wis ngono pangeran kersane. Allah wis ngersano ngono ke apa? Ape apa? Musa Samiri malah di rumah Jibril cilik. Tapi dadi beduak. Lagi masalah-masalah sing sampean kudu ros. Mulane sampean sementing urip iku ma Allah wa illallah wa fillah. Ki yakin dunia sing mbok pangan kok Allah. Sementing ki aja nyolong, aja korupsi, aja zina. Wis. Soal pakanan-pakanan anggere sing ketok wis pangan ngono wis biasa. Biasa. Mulane dawuh Abdul Hasan Asadili, kowe mangano sangka dunyane wong Islam sing fasik. Tapi aja mangan sangka dunyane pendeta. Piye-piye wong Islam sing fasik? Iku dunyane iso dihalalno nganggo tauhid iku kabeh wae pangeran. Mane tiang-tiang sufi riyen nak mangan barang haram diakali barang tenang riyen masyhur Raden Asnawi ana Cina karena dia revolusi Cina ana Cina ingin mempermalukan dia beliau diundang pakanan niku celeng mbek babi barang permangan lagi didawuhi Pak Yai tahu yang Anda makan di depan umum ana santri-santri ini napa sing saya sugotkan kiai ku daging babi mbek daging celeng Raden Asnawi wong alim alhamdulillah. Ya cik mbok ora tau bodho ni ora tau mangan aku. Ya ngono pinter bodho ni bareng ben aku ora rasane daging babi. Kuwe cewa cinane nyongkone beliau malu ternyata pedene ra karuan alhamdulillah. Ya ngono pangeran ana ape maringi barang halal cacah. Mengko mangan aku ora haram. Nak haram ora rasane gara-gara dibodoni. Halal kan ora roh. Kebetulan jinan hadis mas ngakali wong ini serepot. Faham ini.
Ya tunggale Abu Nawas sholat lali, sholat jenazah dia ini tetap rukuk, tetap sujud. Asli ini gua bloknya rakaru, jadi Abu Nawas itu lali tenan. Buareng ditakoki Abu Nawas, napa sholat jenazah mau mulai model anyar, wonten rukuk. Aku serok tuku kabar kok pengiran, dosane bapakmu akeh banget. Jadi untuk menyelesaikan ini sholatnya kudu nganggur rukuk. Bariku dek ningi pami benda wis ngadek tok. Ora rukuk, ora sujud. Niku keluargane protesne. Ya Abu Nawas, kenapa ini ndak spesial kok enggak ada rukuk, enggak ada sujud. Ini ringan dosane bapak. Sewenang. Akhirnya bariku anggere Abu Nawas sholat kan wis gak rukuk. Wong do seneng, wah berarti ringan niku. Padahal lebih pergawe seling iku. Song sarap-sarap iku serepet. Lah iku masyhur yen Ki Bisri ape Gus Mus terkenal ki seneng guyon. Dene ana Cina akrab ndelalah kepikiran kon nyolati ndekne. Ya terus jamaah ngisak ngono ae. Bareng Cinane takok, "Itu salat apa, Ki?" "Pokoknya salat." Gak nyolati apa terus ngajak santri ini jamaah isak ini gue jenazah ngono ae dulu. Sementing wis kita apa sholat tak kayak iki iki. Iki kok nyolati wong kafir? Tak kono santriku sholat isak. Kena seniman-seniman kiai wis repot wis. Wis kunane kuno riyen ana nu Aiman zaman sahabat terus ana sinten Abu Nawas iku terus wonten mawon kiai-kiai sing seni wonten wis masyhur. Bapak nak cerita kulo santri saya itu ape-ape di sini semua akal tenan. Rian kanca-kanca ni bapak Rian zaman mondo, nak radhi duit. Niku anak tamu dicolong. Ya anak tamu cah cilik umur 7 tahun, 5 tahun tu. Termasuk Ki Bisri barang ni. Ki Bisri mondo ini. Niku tapi sing parak sing 7 kilo, 6 kilo. Wong tuane bingung nangis mulai terus diterno. Diterno matur nuwun ra karuan. Matur nuwun Kang, gawani beras duit. Jadi wis ngakali di matur nuwuni entuk dhuwit. Tapi alasan, lha yo ngono nambek santri, lho omoe kok ngenteni diakali. Dadi maksude wong lomoe kok ngenteni apa? Diakali. Yang jajal mulai awal go beras ayo ora tak kenekno. Parah ngene iki. Jadi nabi seni kados Nabi Musa niku kathah nggih. Nabi seni. Nabi Musa kuwi paling alami. Dibedak Fir'aun ya wedi melayu. Bareng melayu ketemu cahayu loro ndelala iku ning gurine ana angin, wae angin wae ora pokoke angin roh sikile. Nabi roh sikil ya Nabi Musa. Mena ya roh putih bareng ya pokoke Nabi Musa. Tapi wong dekne nabi terus tobat, dek ge mlaku guriku wae. Mulane Nabi Syu'aib diaturi putrine, Nabi Musa niku tiyang inna khaira man istajartal qawiyul amin, sing bakal jenengan sewa tiyang kuat terus kena dipercaya. Mergo mestine wong roh aura tu ora seneng. Nabi Musa ora seneng. Malah njuk cawe dheweku mlaku gurine. Tapi piye-piye kan tau roh ya Nabi Musa niku, piye-piye tau roh ya Nabi Musa niku. Dadi Nabi Musa iku wis parah tenan wis. Nah, tapi iku dadi nabi kebanggaane Bani napa? Israel. Lah mulane sampean kudu roh. Akhire wong Yahudi selalu memperbandingkan tobate kaume Nabi Musa kalian tobate kaume Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan kula critani. Kula wingi pas ngaji tafsir teng omah kula, niku pas ayat walau anna katabna alihim anikutulu anfusakum awi khruju min diarikum ma fa'aluhu illa qalilum minhu. Merko wong-wong Yahudi Madinah ku ngenyek ambek wong sahabat. Umat Muhammad ku cemen, wong dosa kok tobate istighfar. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiruha wastaghfara lahumur rasul lawajatu waha tawwabar rahimah. Dadi tobaté umaté nabi misalnya delok cah wedok macam-macam iku mau istighfar. Bodoni wong ya tobaté mau balekno wis. Wis ngoten iku. Jare wong Yahudi iki ketok nek ajarané Muhammad iku kalah mbek ajarané Nabi Musa. Kaumé Nabi Musa dhisik nek tobat dipateni. Mergo kaum Nabi Musa tahu salah nyembah anak pedet, faktulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda napa bariku. Lha iki ana tobat kok istighfar tok.
Mulane sampean nek istighfar dalu-dalu ping 100 iku sing ngambek aja nangis tok iku kudu ana guyune. Piye-piye iku gentine tobat bunuh diri. Mulane wong alim-alimmu nek istighfar ora pati nangis. Perkarane ngilingi istighfar iki luwih apik tinimbang tobat kudu mateni awake dhewe. Mulane astagfirullah kula nyuwun sepura Gusti dosa kula kathah, tapi ana guyune. Guyu seneng piye-piye iki umati umatun marhumah dewe Nabi. Umatku umat sing diwelasi tobaté mok cukup ngono. Zaman Nabi Musa tobaté iku faktulu anfusaku. Amalane ayat iku sak urut. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru wa wastaghfir lahum ar-rasul wa jatubuha tawwabar rahima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimu ka fima syajara bainahum tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Terus walau anna katabna 'alaihim iku nunjukno nak tobaté umaté Nabi niku cukup istighfar. Lho soal zina ana rajam. Maling ana diketok tangane iku nak lapor ning hakim. Nak ora wis pokoke tobaté mari. Mari mareni terus tobat. Mergo Ma'is iku pas ngaku zina mbek Nabi mengu ping 4. Kon ra usah lapor langsung napa? Tobat. Cuma nak wis lapor hakim wajib melakukan rajam. Tapi misalnya ra lapor langsung tobat kan angsal. Ora ana ulama dawuh syaraté wong zina nyolong tobaté kudu lapor hakim mboten enten. Faham sing maksud? Kon langsung napa? Kon langsung napa? Tobat. Lah iku pinter-pinter wong Yahudi. Amane Sayyidina Umar bareng krungu ayat iku terus marani wong Yahudi. Aku sumpah ning pangeran, umpama tobat tobatku diutus Muhammad, diutus Rasulullah kon mateni awakku, tak mateni awakku. Sono sahabat neh marani ulama Yahudi. Kandakno beduwak Yahudi, umpama Nabi ngongkon aku mateni awakku kon tobat, tak mateni awakku. Akhirnya Nabi ngendikan wahum alqalil. Ya iku maksude ma fa'aluhu illa qalilum minhu. Maneke dadi umatne Nabi saiki ora usah sok suci. Cara kuwe dikandani, "Hen tobatem ke matene awakmu dhewe, mas ora tau sugelah teberat ya." Lah tobat umatne Nabi kon istighfar e jek ora gelem. Setengah papat yo turu. Istighfar malah jam setengah pohong esuk-esuk. Ning lapangan bisa. Rame bisa. Iki buat dalil ini dia orang, pokoknya apik ono ae tapi ora dalil-dalilan. Nak dalile ya fil ashari hum yastaghfirun nang wektu sahur iku. Sahurku wektu sahur setengah papat lah, setengah songo yang apa nu ketok ora ketok ketok ora. Nek iso ora usah gedhe dalile endi? Barang apik kok dalil-dalilan, ya apik ngono ae. Pasene endi ya ora pas pancen ora wektu sahur. Mulane kula suwun nggih istighfar nggih. Nak misalnya ono istighosah kubro nggih melok mawon teko wis niati siar nggih niati napa siar kula lagi nate teko ya sering ra teko ya sering teko nak teko terus koyo wajib ra teko terus sawangane sentimen dadi anggere kula nggih diundang tiyang pokoke separonan separo teko separo ora ya ono sing takok wong kurang ajar sirine opo Gus nak diundang mesti jenengan kadang teko kadang ora ya sirine sing ngundang ra nabi cara ngundang nabi teko terus aku kiaimu kandhani nak dene ora usah mesesekno nabi nabi tapi undangan aku kudu wajib apa teko. Lah kok kadang teko, Gus? Lho, lah nak acara bangsa acarane setan kadang teko. Lah nak ora teko terus sawangane kok acarane setan. Istighfar mbok arane apa? Setan. Saiki wong kon kok krana dalile bid'ah nak bid'ah dolalah dolalah finnar. Barang apik ora usah dalil-dalilan. Wong anggere apik ora usah dalil. Cuma pase panjen istighfar iku wektu napa? Sahu. Muga Allah ngendikan nek hadis Gusti nak wengi ku karek seperti kula niku mboten gadah dosa. Wes sampai dituruti rada itu sotok. Sanel bus wargo terus ngeloni widadari. Bariku pikiran mencelat meneh. Kau teng dunia bujuk kulo selek. Teng dunia loro kabeh utang kulo kata ruwet. Akhirnya ujarin Mak Hasan Sadali. Saya buat maksud aku lapor ruwet temu po lapor dosamu. Jadi istighfar aku mesti ngerasa dosa tok. Tapi wong ngerasa dosa kok GR terus sampai nang lebu. Swargo maksud temu gue. Gue sombong tak istighfar tak. Terus malaikat mbok kon ngurusi sing ndi swargane ta disepurane ta piyene ngono maksudku ben kok bermandek nurutin ndi sih maksudnya prioritas iku terus sing ndi ngono gampangane mergo jare Hasan Sadali wong kok pelayan mbek dongane maksudnya ya mau dadi cara ke sekolah Gusti kalau aku pengen lulus prestasi untuk jadi pegawai negeri terus jadi pejabat terus menculot-menculot padahal gue jek ning semester 1. Lha yo wong salah kaprah ya mergo ora ngaji.
Wong Nabi Musa niku ndonga niku dituruti 40 tahun sangka ndongane. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washtud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul hadzal. Dewa Allah Ta'ala itu qala qad ujibat da'watukum. Dungam tak sembadani Isa. Iku Nabi Musa ngenteni iku 40 tahun. Berarti nak Mustofa njuk donga sugih niku ngenteni 40 tahun. Nah itu mawon nak saniki mun 50. Berarti sugih niku umur 90. Wis tamat. Wis tamat lah iya. Lah iya pangeran ngono. Mulane rasa donga njuk sugih wis ngene slakoni ngono ae sing rasa sugih wis. Paham itu terus Nabi Musa niku dinggo bandingan tiyang Yahudi ngelawan Nabi Islam rupane Nabi Muhammad. Sampai kaifiyah tobat wae wong Yahudi luwih bangga mergo tobat wong Yahudi dhisik membunuh awake tobaté Kanjeng Nabi umat mung trimo napa istighfar. Mulane sampean sing syukur piye-piye tobaté kita namung napa istighfar. Mulane tobat itu kudu syukur aja tobat tok. Kula ngaji teng putih-putih cerita kowe tobat eling dosa tok malah dosa. Mun ngandel kula. Piye-piye kowe iku mok nyesali kesalahan. Padahal faktane Allah yo maringi kowe kebaikan. Misale ge esuk ruhe ndelok cah wedok utawa ndelok rondo jam 8. Tapi ge esuk kan yo salat subuh, salat zuhur, salat asar. Lah setan iki berusaha ngelingno ruhe mok dosane tok sampai lali syukur. Padahal tadi pagi ada prestasi kebaikan yo subuh, yo zuhur, yo asar. Mulane dawuh Abu Hasan Asadali, pintere setan wong soleh dipermalukan kon eling dosane tok. Nek eling dosane akhire mulang gak gelem, berjuang gak gelem, mergo ngrasa awake kurang bersih. Akhire ribuan wong Islam bahkan jutaan nganggur kabeh, gak ngambil peran li izzatil Islam wal muslim. Mergo dipaksa eling dosane tok. Mulane eling dosa tok iku min makayi di setan iku rekadayane setan. Mulane kula dadi kiai PD ku tak elmoni kula. Kula yo duwe dosa yo eling. Tapi kok eling terus emoh. Piye-piye nikmate Allah ganjaran ya akeh kula salat subuh ya salat duhur malah eling terus nak bar salat. Ngani kula kuwatir kok ana salat meneh mergo eling terus bar salat. Mergo kena eling dosa terus akhirnya kaya dadi mbalek gak wani, mulang gak wani, ngrumat musala gak wani, ngandani keapian gak wani mergo ngrasa awake dhewe urung bener. Betapa keburukan yang menjadi runtuh gara-gara kok eling dosa. Mulane pintere Kanjeng Nabi, panjenengan Nabi ku Nabi tenan. Marai Sayyidul Istighfar iku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa dika mastata'tu. Dungane sebut istighfar. Abu ulaka bi ni'matika 'aliya. Gusti kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Piye-piye kita diparingi subuh, zuhur, asar. Abu ulaka bi ni'matika 'aliya. Kula sowan jenengan nggih beto nikmate jenengan meskipun wa abu bidzambi kula iki nggo dosa. Dadi fair. Dadi misalnya kesuwan pangeran ya takoki. Hen, kowe ning donya opo wae? Nggih salat Gusti, subuh, duhur, asar, nggih jamaah, nggih ngaji. Ngaji Gusti, kula tiap Gus Pak teng Yogyo ngaji nggo ngarep. Wah, oh, terus semua but kabeh kabehan. Ya dosa barang hen. Nggih Gusti, nggih dosa. Semangat di pas dosa pas gajaran. Nggih udah-udih. Jawab ya jujur. Kowe aja geman muni dosa tok. Kowe nek muni dosa tok berarti mengabaikan nikmate Allah. Saiki misale kita bedheki. Ruhin 24 jam kumpul aku. Misale lho, ruhin 24 jam kumpul aku. Esok tak kei kopi. Jam 8 sarapan. Jam 12 mangan. Jam 5 mangan meneh ngopi. Barisa ngemi. Pancen dayar dosan mangan nggih. Bariku mangan bakwan. Terus di antara hari-hari itu ruhin tak sentak. Celek, cah goblok, cah keriting, bocah ora jelas. Terus dekne mau eling-eling omonganku tok. Gus Bae udarane aku elek. Iku tok sing dieling-eling. Aku gelok gak kira-kira. Prestasiku ngekeki mangan ping 5, ngentekno beras, ngentekno mie. Sing dieling-eling mau sisi-sisi omonganku celek. Yo gelok aku. Lah mulane Allah dawuh fazkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Kowe iku eling nikmate Allah ben dadi wong bejo. Mergo kena eling dosa tok ngruntuhno semangate mbela izzatil Islam wal muslimin. Mulane dawuh Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili, kowe iku anut mazhab kula niku putareka kula Syadziliyah, bapak kula Syadziliyah. Meskipun kula nggih naksabandi wong riyen kula dijenengno Bahauddin mergi bapak kepengin kula niku untuk barokah Bahauddin anak Naksabandi. Tapi bapak kula tareka Syadziliyah.
dawe Imam Abdul Hasan Asadili sampai delok tenggine hikam nak teng kitab kula nomor 15 ya. Telulas nomor 15 jus kali min syarril waswasil khannas alladhi waswisu fi sudurinnas iku dawe Abdul Hasan Asadili waswas iku apa wong Islam dielingno dosane terus nganti ra terlibat ngurusi masjid ngurusi pondok ngurusi kaapian mergo ngrasa awake urung suci akhirnya semua wong Islam mengabaikan kebaik. Lha iku akal-akalane setan, ngono iku akal-akalane setan. Menar iki aja geman nyentak anak ora kon. Wah anak jajan 1000 entek, 2000 entek, 10000 entek. Wah anak jajan terus ngene-ngene-ngene. Terus iku jam piro? Misalnya anak jajan sampai sekolah jam 7, berarti jam 7. Engko tar sekolah jam 1, jam 1. Pe turu jam 9, berarti lagi 3 jam. 3 jam nak sedina 4 jam kan selikur jam gak jajan. Terus terusnya gue neng di jajan. Lo beten ate kalau nyentak anak. Bocah kok amin jajan beten ate. Kalau di pengiran takoi 4 jam kalong telung jam kok terus terusnya neng di. Ngan anak kulo nak esok ya subuh ke jamaah. Bar maghrib yo ngaji. Bocah kulo sering tak eling no. Kus bocah buat longgar mari sok ben nakal. Longgar apaan? Mampunya amin jajan terus. Terusnya pirang jam. Mau yo kita ya subuh ya sekolah. Sekolah ini jelo kelasnya mulai jam itu sampai jam rolas sama ni tak mungkin. Ngaji yo bar maghrib meh nganti isya. Ketoke terus belajar terus salat. Ketoke luwe akeh iku awe mung ngomong. Takok. Padum bela anak lho ora aku kadung marek pangeran. Dadi pokoke aku hubungan karo pangeran eling sing nikmat-nikmat wae wis ra eling disitu. Ya pancen iku perintah pangeran. Fadzkuru ala Allah. Ala iku maknane nikmat apa musibah cek tak jawab. Misalnya kita bojo judes nuntut duit macam-macam. Kowe aja eling ikune tok. Kau nuntut kue gue sebener. Misalnya nuntut lanangan dia, bikin. Misalnya bujum, jauh uang lanang dia. Orang orang ganteng jalu duit, gue malah bingung tu. Gue sebener, jauh kue gue sebener. Berarti normal lah, bujum gue jalu aku gue normal, gue bagus. Faham ke? Terus ketika bujum ngamuk, mas, gue waya bar listrik, waya belanja, tak samene, kok buka ini, mau samene, bagus rasional. Mang kebutuhannya banyak, kok tak kayak samene, bagus. Otaknya masih jalan. Kowe eling-eling sing bener to. Suwani wong lanang misale banting gelas. Bagus lah, banting dasku malah koyo opus das. Dadi ndekne milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Paham nggih, dadi iki nek bojo banting gelas, sekali-kali diapresiasi. Dia milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Coba kalau banting anak saya, itu kan pidana. Lho bagus kan milih sesuatu sing gak ono pidanane, berarti kan otaknya masih bagus. Lah ya misalnya banting Quran murtad, banting manusa kriminal. Terus dekne otake jalan milih gelas. Pemene nak gelasnya plastik bagus lagi. Hanya lebih ndak itu lah ndak masalah. Lebih bagus lagi. Lah iku aku hebat. Kula nu tambah yakin enul yakin nek Rasulullah iku habibu anjen kekasihe pangeran. Tekan istighfar wae Nabi jek marai Abu Ulaka bini amatika alayya. Kula balik jenengan nggih beto nikmate jenengan. Ndak semuanya dihabiskan eling dosa. Malah nak jari Abdul Qasim Al-Qusairi, wong istighfar kok eling dosane wong sombong. Wong istighfar kok eling dosane iku wong sombong. Lah terus eling apa? Eling jembare rahmate Allah. Aja eling dosamu. Kok nek eling dosamu, berarti seakan-akan kowe iku terus istighfar nangis eling dosamu. Bareng eling dosamu terus gak nyaman ke urip mbek Allah. Mestine kowe eling, ya Allah, kula nate dosa kok jenengan tetep sahno mujalasah mbek jenengan. Kula nate dosa kok jenengan sahno matur jenengan nyuwun sepuro ya Allah. Betapa besarnya hidayat Engkau. Jenengan ngertos nek kula nate dosa tetep jenengan tarik, jenengan angkat sehingga kula purun istighfar. Mpun ngoten jenengan mensifati diri Anda bahwa Engkau adalah Ghafurur Rahim. Jenengan dat sing paling kathah nyepuro. Nyepuro nu kathah menghapus. Mpun sehingga akhirnya nyifati Allah malah nih Robbi ini zulam tu nafsi zulman kabirong kathiro. Kulo nu ku zolim kathah salah kulo kathah. Akhirnya nyifati apa? Wala yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro namung jenengan. Faghfirli fa innaka antal Ghafurur Rahim. Jenengan sepuro, jenengan dat sing akeh nyepurane. Sehingga kita asik nyifati Allah, Allah Ghafur, Allah Rahim. Orang malah larut eling dosane. Bariku nuduk-nuduk batuk. Sesuai wiridane gak astagfirullah, nasib. Lha
niku setan, ngene iku wis setan. Wiridane wong-wong ngono iku gak ana ilmune, bareng-bareng muni nasib-nasib, dasar wong elek. Malah ngumpat-ngumpat. Ora ana segot istighfar dasar wong elek, dasar nasib. Segot istighfar yo astagfirullahalazim, astagfirullah. Lha opo aku dhisik anut setan? Jadi akhirnya ngene iki, ora ana segot istighfar ngene iku. Segot istighfar ora bi ini dalam tu nafsi, lu mangkae ora ana segot istighfar kok. Dasar wong elek dasar. Lha iku jare Abdul Hasan Asadali, setan ngelingno kuwe sisi-sisi apike Allah maringi hidayat, ngelingno kuwe sisi-sisi elem. Akhirnya ke dijauhkan dari nyaman hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah kemenangan setan menghalangi kamu nyaman dengan Allah, akhirnya kuwe mok frustasi. Lah wong soleh jutaan di Indonesia juga di dunia seperti ini. Dijak ngurmat masjid madrasah kula piyambak dereng bener, ampun ngajak kula. Mestinya dengan ngamal soleh itu jadi ajang kafaroh, ya jadi ajang kafaroh. Orang kok malah karena merasa ndak soleh ndak berani tampil. Lho soal kowe mau tampil sok suci gampang to, penting ra usah mimpin to. Nggih to, asal gak melok mimpin kan gak sensitif to. Sing sensitif kan kowe mantan LP terus mimpin sok suci pidato. Jauhi segala maksiat. Lah opo kowe dadi wong tobat arep pidato bareng. Wong kan mencep. Kowe iku sapa dhisik kan gitu. Tapi nak ketobat mrene masjid nyapu, paham gene nyapu, bari ku ngresik-ngresiki, sandale kene mbok tata. Wis ben. Misale kon nyambut, "Hen, sambut acara sekali-kali ki Maidah Hasanah mau itu." Yes. Sing pun ki mpun ki sing dereng mboten pun. Wis pokoke ngomongke sini terus, sing pun ki sing dereng ya ampun, mpun nggih, ngoten mawon ki asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Lah klirune kadang tobat anyaran sok suci. Seakan-akan dia terjauh dari saya itu perkara. Paham gitu? Jadi madhabi ulama tiang-tiang riyen sing boten dosa itu apa? Wong eling dosa itu sombong. Mestinya ya kudu eling sisi-sisi hidayate Allah. Piye wae sedina mangko diparingi sholat subuh, sholat zuhur, ngrumat anak, ngrumat bojo. Mau bojo ngamuk kowe ya sabar. Ning dalan ana wong macem-macem ya kowe sabar. Hari ini saya ndak zina, hari ini saya ndak selingkuh, hari ini saya ndak minum narkoba. Wis wae eling-eling terus. Mau aku turu yakin cah gak zina gak narkoba gak pokoke tangi turu alhamdulillah mau turu gak maksiat engko ngombe yo alhamdulillah gak nyabu wis wali tenan. Lan nek ihya ono crito ono ulama takoki pangeran, "He ulama, kowe ning donya diulamakno, kowe saiki sowan aku ketemu ngamal apa?" Ulama iku bingung. Sama nek gak percaya delok teng ihya teng kitabur rojak bareng bingung mbek pangeran dibarno. Sono ulama takoki, "Nak kowe piye?" Kula Gusti. Kula nggih ulama Gusti, teng donya nggih biasa standar mawon. Tapi kula mboten nate nyirikno jenengan. Mun mboten nate dosa sirik panjenengan. Panjenengan ngendikan nak liyane sirik mbok sepuro. Terus jare pangeran dewe pangeran sedak ta kowe bener langsung swarga. Dadi tuk pangeran, kula kowe sangu apa? Sangu napa Gusti? Nggih sangu kok jenengan niku Rahman Rahim kula niku mboten nate sirik mbek jenengan. Lah ora tau dosa nggih sering Gusti, tapi jare jenengan nak ra sirik di sepuro. Wis ngono tok. Wis langsung yo kowe swarga. Terus ulama sing ngowah-ngowah getun, lah apa aku gak ngomong ngono perkara. Lho nggih kula niku nak roh wong nggih utange kuwathah, terus anake no akal nakal. Ya kok tetep iso guyu nangis sik rohmane pangeran. Wong bingung ngono ya kok guyu. Kula sering, kula niku kiai kan sering wong frustasi sowan kula, Gus kula kula tang kula kathah anak kula minggat, sani bojo kula nggih menyusul minggat. Niki solusine sepundi? Tak sugoi kopi. Jenane saya rasane kopi enak. Enak Gus niki cocok. Wah, berarti jenengan cek normal bagus. Jenengan cek rokokan seneng nggih, serokokan. Sik nikmates ya, bagus pokoke sik eling nikmate pangeran. Kuwi niku mawon wae jenengan eling nak ngopi niku enak, rokok niku napa enak. Mohon pokoke jenengan kudu eling terus rahmate pangeran. Ampun eling bojo mingkat macam-macam. Anggap mohon bojone sampean cerdas, menghindari kebangkrutan ke yang lebih baik. Sampean kudu bangga. Melok jenengan gak bahagia toh mboten? Nek melok wong tuane bahagia nggih, berarti bojomu rasional, bagus. Kuwi kudu bangga. Di bojo apa? Rasional. Jadi bojomu di pilihan sing tepat kudune ke bangga. Urung kok pekat to dereng ya wis. Regani cerdase bojomu pilihane ku regan. Semulai sadar. Gang seminggu suwane. Wah, bagus ke solusine jenengan. Wah, kula nu sakniki pun nikmat pun stabil urip kula. Lego dawai Abdul Hasan Asadali min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudur. Jadi setan berusaha memisahkan anda dengan Allah justru baik dosa.
Melane Nabi Adam niku bar dosa malah summat stabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Ijtiba ku dipilih. Dipilih napa? Pangeran. Mergo bar Nabi Adam dosa oleh nyifati Allah luwih sempurna timbang zaman rung dosa. Jadi ku nyifati Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta 'alayya war ridha bima qadarta 'alayya. Ditobatin Nabi Adam lucu, Gusti kula niku roh nak kabeh tedire jenengan. Jenengan kudu maringi iman kula nak semua yang terjadi mergo tedire jenengan. Malah diparingi tobat. Umpama Nabi Adam eling dosane terus mungkin malah ora diparingi tobat. Mergo awas di skenario besar Adam salah bening bumi, nak ning bumi kok Allah ngutus Nabi Muhammad. Engko ana wong paling afdol sak donya iku Nabi Muhammad sing nunggoni Kanjeng Nabi nganti saiki. Kita ditunggoni Nabi mergo ora perlu bunuh diri, ora koyok bangsa napa? Israel. Mulane jawe Sayyidina Ali saiki aman iku loro wis ilang sitok karek sitok. Iku disebut wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah ora bakal nyiksa umat teman nek jek mbok tunggoni iku. Lah Nabi saiki wis intaqala ila rafiqil ala wis pindah. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Lan Allah ora bakal nyiksa nek jek gelem istighfar. Lah saiki karek istighfar ora gelem. Dan semua segot istighfar saya pastikan ndak semuanya eling dosa. Jajal sampean istighfar wis asing biasa tahlilan ayo terusno. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum ya malah bakas dosa kan. Gusti kula nyuwun sepura jenengan dat sing abadi sing astaghfiru billahi astaghfirullahaladzim innahu la yaghfiru dzunuba innahu wal ghafurur rahim. Mari ra mbok jiwai to. Tapi seneng pojok mendono wange seling dosane mung sifat ning kono nyifati pangeran mbok tangisi malah malaikat janggal piye Allah disifati kok malah nangis kan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah hayyul qayyum tubu wae terusane terus innahu huwal ghafurur istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mulane kula setuju mek mazhab Hasan Sadali saiki piye-piye wong Islam nganti rusak ngene iki gara-gara wong soleh-soleh iku eling sisi salahe masa lalu terus gak gelem memberi peran ning Islam alasane tau di akhirnya ana kekosongan. Padahal dawuhe bapak ngene lha yo lha misale maling iku terus ngisi jeding masjid ayo tetep bep. Maling ngisi jeding masjid ayo tetep bep. Artinya ya tetap dadi ngamali. La opo eling tau maling terus ora tau ning masjid jare isin mergo tau du. Dosa. Padahal misale ngisi masjid yo misale saiki ana wong fasik teko ngaji yo nambahi jumlahe akeh pengajian. Mau teko ngaji mergo ngrasa fasik. Lah sing misale wong fasik ngrasa fasik kabeh tetep nekani pengajian nek pengajian mayoritas mergo sing fasik lah. Teko. Lah nek misale sing fasik aku mau teko wong rusuh. Akhire sing ngaji sepi to wong resik tok. Berarti sing ngaji wong ujub tok ngrasa resik. Malah repot to. Lho wong ngrasa resik ora wong napa? Ujub. Lah iki dadi penting go pengetahuan jenengan. Piye-piye Nabi Musa nate dikalahno Nabi Adam, perkara nyalahno Nabi Adam nate napa? Nate napa? Dosa. Ternyata dosane Nabi Adam summat tabahu rabbuhu fataba alaihi napa? Wahda dadekno dipilih Allah Subhanahu wa taala. Nggih dadi sampean kudu ngerti kene apa Nabi Musa tau dirumat Firaun, Nabi Muhammad tau dirumat Abu Lahab. Donya iki diatur pangeran ben kowe roh nak biadil khairu kabeh ditangani Allah, kabeh akan baik-baik saja. Mulane donga Allahumma la ya'ti bil hasanati la anta wala yadhabu bis sayyiati la anta wala haula wala quwata illa billah. Dadi tak warai carane donga. Ya Allah yang mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Yang menolak keburukan juga hanya Engkau. Jadi diwale, nak setan kan pikirane ngene, elek apik kok pangeran ben kowe iku nuntut pangeran, piye-piye elek iku kersane pangeran. Nah, Kanjeng Nabi oleh marahi nglawan setan gak ngono. Layati bil hasanati lanta, yang mendatangkan kebaikan ndak ada lain kecuali Engkau. Yang menolak keburukan ndak ada lain kecuali Engkau. Jadi misalnya kita bernakal, bersalah. Bariku kita tobat. Terus kita ngiling-ngiling. Ya Allah, jenengan cik saya ini. Mau ngertes kalau salah. Lu kok jenengan paringi tobat. Apik tenan jenengan. Padahal kalau nak salah teng majikan dunia langsung dipecat di PHK. Niki kalau salah jenengan perso malah jenengan paringi tobat.
Barniku kula saged salat, saged zakat, saged sedekah. Sae tenjen. Akhirnya maca alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Akhirnya muji-muji pangeran. Lah iku jenenge gak sombong cara Abul Hasan Asadili. Tapi nek aku eling dosa terus, iku sombong. Mergo wis ditarik pangeran ning nggon apik, tapi kowe eling-eling nggon kotor, kaya-kaya Allah iku urung narik kowe ning nggon bersih. Terus syukurem iku kapan? Lah iku jenenge sombong. Paham ya? Wis kowe ora cocok lah mbek madzhabku, tapi wis pokoke ngene iku madzhab Abul Hasan sinten? Asyadi. Lah nggih, misale kados kula ngeten nggih, bar kecemplung ning jurang. Terus diangkat ruhin didakok tengken sing normal. Bariku amen trauma, ya Allah aku ning jurang trauma jari ruhin. Ah semane gak ngregani wong. Saiki jenengan wis ayem ning kene. Amen trauma eling ning jurang wis diantas. Nek dientas yo ngregani ruhin, matur nuwun terus ngopi-ngopi, ngeteh-ngeteh bareng-bareng. Alhamdulillah ya Kang mbok slametno. Kan happy. Nek keling terus kan ijek. Trauma kan? Lah iku dawuh Abul Hasan Sadali, wong saleh-saleh iku dielingno sisi dosane nganti gak ngambil peran ilallah wa fil lah. Kan kata tuh ini yang soleh, tidak ngurmat masjid, madrasah. Gua tenawak kulo gitu saya kotor kulo nu tuh saya sinten. Ini gua tenang sal. Seng rawolehku mimpin, mun kulo balik seng rawoleh nu nabo mimpin. Nah mimpin nu kedati yang soleh, seng rodok spesial lah, raku tu ideal. Bisa kulo ya rodok pantas lah, rapati berdua, rapati berdua teman-teman. Tapi nak orang mimpin bukan masalah. Faham gak? Malane Fir'aun nuntut qala fa'altuha wa anta sudi sampai budi wong sudi gefan Rabbi Musa wa Harun fala sawfa ta'lamun mongko bakal ngerti sira kabeh mayana lukum min ila uqati anaktine bakal mutus ingsun aidiakum ing tangan sira kabeh wa arjulakum lan sikil sira kabeh min khilafin saking serang seling mesti tangan kanane diketok mbek sikil kirine diketok nak tangan kirine diketok sikil kanane diketok pokoke diketok selang selang-seling, orang ajar tenan Fir'aun, jadi nak nyiksa itu seru jadi nak diketok tangannya itu kan jadi sikil, nak sikilnya itu jadi we. Tangan, diketok isitok-sitok ayyadi kuli wahidin, tegese tangannya saben-saben swiji al-yumna kang tengen, wari jilihi al-yusro pokoknya nak tangannya kanan, sikilnya kiwa, nak sikilnya kiwa, tangannya kanan wala usol liban nakum, lan bakal nyalip ingsun kuming siro kabe ajma'ina halis kabiani kabe jadi Fir'aun kurang ajar tenan terus diketok terus disalip, dipaku. Kalu pada dawa sopa saharati Fir'aun la dira orang-orang bahaya kumujud la dira tegesi orang-orang bahaya kumujud alina yang atasnya kita fidalika yang dalam mengkono-mengkono kabeh inna ila robbina mengkolibuna ini bukti nak teori kula bener tukang sihirnya Fir'aun itu dosa gede tau orang dosa gede wong kok ngelawan Nabi gitu ngelawan Nabi dosa gede tak cilik dosa gede tapi sausnya tobat pede sausnya tobat ngendikan bih la dira inna ila robbina mungkalipun inna natmau wa yaghfirulana rabbuna khotoyana angkunna awalal mu'minin jadi tobat itu selalu dosa nih Gusti kula nu seneng jenengan nggih seneng nak jenengan sepura jadi ya bener bakal salah kula nu seneng nak jenengan sepura salah-salah kula tapi kan nyifati Allah nak Allah iku zat sing nyepura kesalahan jadi eling-eling ya pokoke nak tobat ku eling-eling nak Allah zat sing nyepurana aja eling dosane tok eling nak Allah zat sing nyepuro terus isin, nah isin itu baleni, lah terus baleni nah jenenge rada isin itu parah nah, jenenge rada isin, berarti kayak raiso isin bi pangeran. Inna saat temen kita ilah Robi nama ini pangeran kita baca mau tina sausi mati kita bi aji wajin, kelan endine coro karena tina mau apa ayu, mungkal ibu naku balik kape, eroji unatik saya balik kape fil akhirat yang dalam akhirat. Iki nunjuk nona Sahara atau Fir'aun rasional. Masih jenan patah ini, nampak jenan patah ini lah. Suatu saat gak mati, gak sami mawon jadi. Jenan patah ini utai boten, gak sami mawon jingben, gak sewan pangeran. Maksudnya rambut patah ini saiki, ya sebenarnya tetap nopo mati. Inna saat temen kita unat mau seneng kita narju tegese seneng kita ayak firo yen to nyepuro lana maring kita sopor buna pangeran kita Allah nyepuro khotanya naing biro-biro salah kita kulo niku seneng Gusti nak jiran sepuro salah-salah kulo. Faham kita di jenengan istighfar kita termasuk niru niki Gusti kulo seneng nak jenengan sepuro salah salah kulo cumuni waduh Gusti salah kulo kulo nuti yang elek Gusti wong kok anane salah tok piye kok malah cerita iku rasa got istighfar faham ke iku rasa got nopo istighfar iku ajaran nopo nih istighfar kok model ngono inna saat temen kita nat mau seneng kita narju tegese arep-arep kita ayah firo ento nyepuro lana maring kita sopa robuna pengiran kita awa nyepuro khotoyana ing piro-piro salah kita an
sedune kelakuan ebian kunna gambare ento ana sapa kita bian kunna gambare ento ana sapa kita awalal mukminin aku dadi kawitane wong sing mukmin kabeh dadi iki nunjukno nak saharatu fir'aun sekali tobat langsung serius Gusti kula seneng lan bangga betapa sakwise kula tobat langsung dadi orang pertama sing iman mbek nabi sinten Musa. Jadi intinya langsung pede, langsung percaya diri. Padahal bar dosa ngelawan sinten Nabi Musa. Inna saat temen kita unat mau seneng kita narjuti kesiharap harap kita ayak firan to nyepura lana maring kita soporo buna pengiran kita khoto yana ing piro-piro kesalahan kita an aibi an kunna gabaran tono kita iku awal al mu'minin aku dedi kawitane wong mu'min kabe evi zaman ini nanti dalam zaman kita alam iwa wahin Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin falamma ja'a as-saharatu qalu lis-saharatu qalu lis-saharatu qalu lis-saharatu qalu lis-saharatu